nek iso nyanyi apik nembang apik engko enek diwenehi blangkon anyar, wenehi kopiah anyar. Mosok sing ngomong sapa? Wong telu iki lho panitia molen kowe apa wis entuk karo Abah Miftah yo ngomong. Ya berarti dicek dulu ukurannya berapa. Ukuranku 56. Oh 56 bos. Aku 56,5. Bang bro. Aku 57 Mas. Ya ampun. Ya ampun. Ya ampun. Kamu kok kayak goren? Kene lek jenenge Hadir ora goren. Hadir pasti hadir loh. Kaya sikat gese. Sesuk ceten ben kaya goren. Winginane tak chat malah sandase. Ya berarti nyanyi sing apik apa? Iki nyanyi sing apik ben duwe hadiah karo Abah. Mbak Probo kuwi kan ngechat. Loh, lah Mbak Probo suarane enak kabeh. Apa nek minor? Minor C. Oh enak suarane iki. Statue. Modele kaya avatar Statue.